هو الحب يا الله في داخلي يسري. Mugi-mugi ngaji kula jenengan dadekno gak ada makom napa ala bayinatim mirab. Jadi gini ya, kebenaran itu harus benar-benar jelas. Sehingga kita nyaman dengan kebenaran. Makanya Nabi nanti ngendikan mulia-muliane umatku itu ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Jadi izu umati ketika Nabi kira-kira manane pokoknya kehormatane umatku niku ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kue akrab presiden suatu saat ya enggak presiden, akrab orang kaya suatu saat ya enggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu enggak suka kamu. Bojo wis suwe nganggep kowe problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing rasa apa? Akhirnya kayak sadar, sing mulai kue neng kandungan sing rumat ya Allah, kue neng dunia sing rola jantungan paru-parumu ya Allah. Akhirnya kayak sadar namung saged iktimat tetanggenan neng Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kayak ngalami wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaih. Akhirnya terus. Makanya kata ulama-ulama, kenapa kamu tidak peduli kata manusia? Aku lahir yo dhewean ning kandungane mbokku yo dhewean ning kuburan yo dhewean kok ngadepi hisab yo. Terus kowe apa demo pangeran? Saya ini aktivis Nasdem lho Gusti. Aktivis Demokrat. Rai sapa meneh kula ni partai Islam. Ya rai sapa pangeran mbok teror. Mbok meneh kula nak ngaji butuh sawi lho. Ya ora ono ngono-ngono. Mana takut, apa iso maca jajal. Perkara jadi gue sawi ngalami itu, jajal wajah ngarepku. Terus kayak menipis. Ampun bersorak, butuh sakit Gusti. Ini rasa engket, maksud aku ngalami repot. Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus ala bayinatin. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya kata Imam Malik, kul ini ala bayinatin Rabbi. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nah, kowe iki jek anut tekem anut akal. Kono golek wong sing uteke padha mek kowe jare kemarin. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang itu gini. Ketika Anda makan, itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita warai model bodoh atau model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Kok milih sing ngarep. Tawarai kan aku pengen anut pangeran, anut hukumnya pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin waras. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak meskipun nggak lesu ingin makan. Nah berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu. Wong didikte presiden wae, lek didikte menteri wae kok didikte. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras, mangan ben buat ibadah, buat pidato lah cara-cara kira-kira. Nah, kita warai jadi wong waras, nggak susah jadi wali. Ya tak belain mana? Aku tak turun dan istirahat. Istirahat itu makhluk apa itu? Kalau bela-bela ini jadi alasan. Mulanya kayak dora jadi wali perkara ini, utek elek. Kue peturu ben istirahat. Berarti kayak didikte, berarti kayak dikongkon makhluk jenenge istirahat. Istirahat itu sopo, kok sampai sodekte gue. Mulanya dora wali, mulanya ilmu ini gue cekak, paham ya? Gue tadi tak latih, soal kok jadi wali ini dikonfirmasi menang. Kan ya ada persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu, sesuai isin. Kepengen sing dikte nama Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku tak suruh ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, dibeli jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya ora bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Dibeli sing kuat jagongane, macam-macam lah. Tapi kan gak mau jagongane gue jalan diskusi tafsir apa? Keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah ini jenekul ini ala bayinatin. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati senang kita kok? Kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup tuh baik-baik saja menurut pangerannya Allah. Paling pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah.
Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala la tataghayyar, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja. Anak gue kan enggak. Mati, dosane akeh. Jadi malaikat terus roh. Jadi kowe wiridan suwi ora ono gunane, mergo malaikat mesti roh. Justru kayak ngaku keangkuhan. Keangkuhan artinya kaya-kaya wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso Gus maca tafsir. Sero. Jadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal itu sekarang wis sero. Makanya terus kul ini ala bayinatin ya Rabbi. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu minallah walillah wa billah lahu wa ilaihim wa sauni. Karena tadi mulane cara kitab hikam wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah ora ikhlas piye? Jari hikam nak nggih provokasi ngene. Provokasi ya motivasi cuma rada kasar kan. Kan lha iki som demo, napa? Bagaimana Anda merasa sedekah sama seseorang? Lalu Anda niat bersedekah katanya. Terus duit itu esopo. Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sedekahkan 1 juta. Saya merasa sedekah aja salah. Memangnya duit esopo kan itu duit pengiran. Ya duit pengiran terus pengiran ngongkon sedekah. Jadi kayakno atas nama perintah pengiran kan koyo kowe mau maklar ngono to. Agen. Nah terus merasa ngamal jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari minallah. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon ridho nak di murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah kowe yo ngono, pinter yo seneng, ra pinter yo seneng, kabeh kersane Allah. Penak. Rondo Jabariyah sithik-sithik. Isra mau apa dadi ana ridane mbek Allah taala. Iku diarani Jabariyah cek ahli sunnah. Yang Jabariyah yo terlalu, sing Qadariyah yo terlalu bodoh debat kusire ben kok tak ini. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini ala bayinatim itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al-Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya nggak ada gunanya semua. Illa rukai'atun rakaatuha indas sahri, kecuali rakaat-rakaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa, karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampean semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong sore mergo mangan. Tapi cara kowe ngerti dunia ning galaksi, misalnya kowe kasep lah. Ngerti alam malakut. Bumi mau sak kacang hijau. Terus ngono muter seser terus ning kono ono presiden, ono rakyat, ono wong utang BPKB, muak cemen. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Israel delok ning dhuwur, kok ijo do urip ya wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho Gus, cara Quran itu nak nyeritakno aras itu kursi itu dibanding aras mau sakmene. Jadi bumi itu mau kaya apa ya? Falat itu wis kaya cara Jawa kaya kacang hijau kaya debu. Terus digone wong sakmene iki. Sing pengen ditronton, ono sing pengen muat. Nah terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Cung polam kaya apa kuwi ora ngrusak kerajaan. Ku kok ngrusak? Ibarat gedung kocor terus ana semut iku pola. Iku nak polahe nemen-nemen nyepai malah sikile sing putus. Mulane Allah nak ngendikan cung kowe iku taat yo ora manfaati aku, maksiat yo ora madharati aku. Ya sak uni-unimu. Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu ala bayinatim. Tapi kalau kamu imane pas-pasan kan, wah Islam rata bela ora urip. Kamu aku urip. Kamu siarku Islam ra urip. Sing uripku kowe dul-dul. Zaman rumus mubalek Islam ya wis urip. Kowe uripem cok payu. Tapi nek Islam kan wis urip. Itu latih terus bisa. Makanya pangeran nak ngelatih kehidupan tuh. Misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu wa antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang pola renang. Ora terus ora bernafas. Malah anak kota-kota anak ibu hamil seling renang. Ora keleleben anake. Lah wis ning kandungan iki mboke renang.
Padahal renang itu nganti mau karek sak gulu tok. Berarti anaknya kan kelelep kudu. Mana anaknya di jero tenangnya. Makanya pikiran anak contoh kehidupan di kuburan sak geba itu kuburan pemula. Jadi kalau tuh guys tahu mati ya gue kuburan ibu ini. Jadi pangeran ngelingno. Wa ansaakum sak terusé sesuai antum ajinantum fi butuni ummahatikum. Kamu harus ingat artinya gini. Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, Gusti kula nak dadi nabi tok terus rezeki kula piye? Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing mikir segoro apa nak jarane? Koyo tirem-tirem. Apa? Karang. Gak setengah kan orang kewan koyo tirem. Koyo karang dibongkar kan terus ana hewan-hewan kecil mesti. Ya pokoke ngene iku sing nempel kerang so ora rono iong kono. Kakean siar Mas. Jadi barang sing gede-gede ora rono. Kerang ku ning gone watu karang lho Mas. Watu karange ning jero ijek ana cangkange. Ning kono iku yo kok di habitat. Terus kawine iku kapan di anak putu iku. Wong dekne ape ning pinggire iku yo watu kerang. Yo dadi anak putu. Yo di rezeki. Terus kerang sekeras itu yo dekne iku bisa tambah gede. Terus oleh gedekno piye wong dihimpit apa? Batu yang sekeras. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah, bahkan nggak bisa jalan di tengah apa? Nah, pemenang yang ngelola uripe menungso, sing iso gadekno mobil, gua gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali, gua lah. Iso adol agama macam-macam. Nah, tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara pangeran duka nganti fa inna la tamal absar walakin tamal qulubul lati. Hati kita terlalu buta, gak tahu mikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa batu. Jadi dulu urip wong suka mulya terus mbak mobil dibuka yang akhirnya jadi keangkuhan. Nah iman ngono iku ora ala bayinatim rabbi. Iman ngono iku ora ala bayinatim. Iman sing wis tenan ya wa minda batin fil ardi ila ala wa yuswa. Terus tertanam. Jika urip ya nyaman. Ya sudah seperti itu. Lan kula bayangno mati wis ora penting, swarga neraka kula wis ora tak pikir. Penting iku ning donya nyekseni kekuasaane Allah, kok ning akhirat ya nyekseni kekuasaan. Mulane dari Sidina Ali, so aunane akhirat imanku ora tambah persis zaman ning donya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Umpama sok ben aku muka safa, tutup-tutup wis dibuka imanku ora tambah. Kena apa Ali? Ndak ra padha wae. Ning donya ya pertunjukan kudrahe pangeran, kok ning akhirat ndak ra padha wae pertunjukan kudrahe pangeran. Lah ora kuwasa piye ge Mansur? Wong diwobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho ngelola kehidupan swarga cek gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Lane kaya sampe aku dhewe pangeran mlebu neraka. Lho ngelola kehidupan ning suhu panas. Ujek urip. Sarara tak dudono iki. Lah iman sing wis ngono iku wis kul ini ala bainatin. Jadi iman kudu sampai mun nak mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan wis bener-bener wis insibah bil qalbi wis menyatu. Jenenge sibghatullah wa man ahsanu min. Mergo sejarane sibgha iku enter ki Mas. Dadi kok baju putih ini dicelup terus dadi warnane wis rubah kabeh dadi menyatu. Lah sibghatullah ngono iku iman ambek akal ambek pikiran ambek darah daging wis menyatu. Jadi ora logika meneh wis ngono. Kok keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono iki. Dadi gowone sawi sumbut jalalan situ. Ku iman tak kok iman rebuka mikir sih. Bila perlu nyentak malaikat marbuka. Aku sing biasa ngaji tak wanrang marbuka, malah tak kok. Jenengan ra tau dakwah. Jadi Imam Malik ku wali. Ono kancane ditakoki marbuka. Gak trimo deh, Mas. Iki sak urip-uripe iku ning donya mulang tauhid. Nak takok kira-kira. Guru tauhid takoki. Pemene guru tafsir wah. Lah sing ngaji mungkin dah. Kowe cek takoki wong sing ngaji. Murid-e nak gurune insyaallah ora. Semulang sih apa?
Takok. Eleng-eleng. Jadi iman nanti kul ini ala bayyinatin. Yo dilatih Mas Habib mulai mikir tadi. Wa antum ajinnatun fi butuni ummahat. Zaman kita ning dadi janin wae Allah iso ngelola kehidupan. Padahal mbokmu polah ya mau misalnya mau renang. Ora keleleben kowe. Mesti pengen. Nah Allah gawe ngono iku ben kowe ngerti nek Allah iso ngelola kehidupan. Zaman kita dadi mani iku iso ana zigot. Iku ya wis urip. Napa? Urip. Dikelola kayak gitu. Terus ning kono wis ana irungem, ana tanganem, padahal ning sperma iku wis ana organ tubuh. Terus gawene pangeran piye? Terus delala organ sing pesek ya kok dadi pesek. Gawe konsisten ngono kuwi ora gampang. Ora irungem ning gone cicok misalnya. Lha iku gawe iku ya ora gampang. Allah menunjukkan sekian reputasi kekuasaannya ala kulli syai'in. Makanya Allah ngendikan apa ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Dadi urip ku mau delok kekuasaane Allah. Lah mari urip pemruwet iku gara-gara nafsu. Iman kepen mlebu swarga, ngaji kepen mlebu swarga. Kakek nafsu sih kau tekem iku mati ya. Jadi orang kober delok kudrohe pangeran. Jadi sebenarnya ketemu pangeran, kenapa nepo urip mlebu swarga, swarga mbahmu. Mesti kon yakin mesti pangeran tersinggung. Nah takoki pangeran kudu gak ngono. Kenapa kok urip mirsani kekuasaane jenengan? Kenapa mati? Mun wisata teng donya pun bar, kantor wisata akhirat. Tapi delok apa kekuasaanku. Sing paling dasar ning neraka wong panas ngono aja urip siap Gusti. Tapi delok tok. Lha tenan sampean lho. Wali-wali sampean kon mlaku-mlaku neraka lho. Rata syafaate. Kon delok. Kon delok kekuasaane opo? Engko yo ketemu kanca-kancane sing neraka. Piye kok neraka piye cocok ngono. Wis arek kancane kok. Lah dhisik kancamu jam neraka, salam dhewe. Lha itu ana Qur'ane teng surat Safat Mas. Iku lho. Yaqulu wa inna kalaminal musaddiqina idza mitta wa kunna turafa idzaman aina lamadinun qala hal antum muttaliun fatala afarahu fi sawa'il jahim qala tawahi in kita la turdin walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Jadi sampeyan ngomong saleh sing mlebu swarga iku ben seru pengalamannya biar sempurna. Itu dicak mlaku-mlaku be pangeran neraka. Tapi aja kepleset lho. Pokoknya makanya ini kono fatala apa? Fatala. Dikasih satu jalur melihat. Farahu fi sawa'il jahim. Terus dia melihat temannya itu ning neraka paling jero. Qala tawah ing kita turdin. Kowe kancaku dhisik to. Meh wae aku katut kowe ora sesat kowe kowe. Terus walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Umpama aku ora diselametno nikmate Allah, aku nasibku ya kaya kowe. Lagi-lagi ngakoni rahmate Allah. Walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Terus kancane itu afama nahnu mayitin. Kowe lah sing darani ra ono kiamat, ra ono kehidupan lagi. Delok aku saiki urip apa mati. Aku mau mati pisan tok ini ya ida mau tenan aku mati pisan tok. Dadi mlete iku penting. Dadi ahli swarga nek ora mlete iku urung marep. Ngene mlete mu jontekno ning donya, paham. So ben cek hak mlete ning ndi? Akhir. Rasa digo akeh-akeh, digo sithik wae. Mergo wong nek ora mlete iku cek dendam. Iku pangeran. Dadi ana wong dendam ya pangeran sing gawe. Dadi wong mukmin iki maksudnya mlebu swarga iku nek sing zaman sholat jari ngeleti keramik, terus zaman sholat jari rantuk duwe kan dinyanyian. Iku soben fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal subibal kufaru makan. Dadi dedame wis gentenan cung yo kowe saiki guyu. Dadi digekno teras, balkon-balkon ning swarga. Terus kon guyu wae. Dadi pangeran iku yo nyalur dendam maksudnya. Mergo di swarga tok, ora ngenyek sing apa? Ora ngenyek sing dhisik ngenyek kowe, paham? Kowe iku kan ra lega. Ora lega ayo. Ben. Ora parah. Kaya mlebu swarga ya. Ya intinya ngono, jadi pangeran itu nuruti fitrah manusia. Jadi kalau misalnya mungkin loh, muka-muka ya orang. Misalnya tuh kok bojone elek dinyak kayak Mansur atau dinyak wong kok bojomu elek. Sampeyan kok bojone ayu digandeng. Jare ayu di ora kok ngono ora lah. Pokoke nganti ketemu sing apa? Ngenyek. Apa? Mungkin apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal tuwibal kufaru makan.
Jadi misalnya Donald Trump kok sebenarnya misalnya mati kafir, tahu ngenyek orang Islam itu terbelah. Aku munir pasti dikai balkon terus ngenyek Donald. Kok selego. Sugadi saiki. Oh. Agak ngono gak lega. Jadi pangeran makanya terus afamanah nubi mayyitin illa mautan ula. Dulu aku saiki kan gak mati blas, urip kowe enak. Cara aku bisa anut kowe laturdin. Kalau la ni'matu rabbi la kuntu minal terus muni apa manahnu bimayitin. Dulu aku saiki mati ta ora? Gagah pura karuan. Udah dari bro agak bare hitung. Bro nek perencanaan bro. Gak biro. Kita dari 70. Hitung lo perlanangan sitok. Apa beda-beda kelas? Masa aku padha wae kowe. Banyak uangnya Pak. Terus gunanya apa? Bedanya guru gue murid. Oh, coba ini benar beda nih. Apa ini Mas? Jumlahnya podo tapi akhirnya beda. Kelas. Sing bojomu paling tepono arek sithik-sithik nek. Tetap gak mungkin guru mek murid podo. Ora mungkin ya. Ora mungkin tak sopan. Oh, jadi dendam itu ya penting, tapi gue esok penting apa? Fal yawmal ladzina amanu minal kufari yadhakun 'alal ara'i yanzurun hal tuwibal kufaru makan. Ya apa enak iman kudu napa ala bayyinatin min rabbih. Dia mau kula suwun. Misalnya sampean percaya nek is mati tangi meneh mau. Aku dhisik tau mani ku ya muncrat-muncrat kaya ngono mimain dafik. Pas mani ora ono mripat, ora ono ira kok nyatane iso dadi manusa ono mripat ono ira, malah dadi wong sapa lah ngalor ngidul. Paling aku bar mati ya gitu. Kalau ketika saya hidup tidak bisa mengelola kehidupan saya, yang mengelola hanya Allah, bedanya apa sausé mati sing ngelola ya namung Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Nah nek isi manem ngono iku ala bayyinatim sehingga wis nyaman ae. Urip ya nyaman, mati ya nyaman, dadi wong wis kaya kula ngene lho. Murid ra jelas ya nyaman, di murid jelas ya nyaman. Dia muhibin ra jelas ya nyaman, jelas ya nyaman, kabeh kersane Allah. Ya wis. Kok usah basa-basi kurang menggawean. No tamu itu manggak-manggakno barang wis ganggu dimanggakno barno. Ya tapi wong dawuhe Nabi kok hormat tamu ya hormat sadare. Tapi sing tamune kudu hormat ganggu wong dosa, napa? Jadi ra hormat tamu ya dosa, sing ganggu wong ya dosa. Ya engko takone akhirat gajarane akeh di ora roh. Cocokan apa? Sing jelas mesti gajaran ngaji, tak jamin. Mesti ganjaran iku ngaji. Ora ono ning hadis wong suwan wong alim sahala wa ora ono sing ono man salah katori kon yaltami sufi. Ngaji be wong alim untuk ganjaran. Tapi nek sowan urung roh hadis e. Mbon aku roh ya ora roh. Nah aku ora roh. Mau marah ya bae ora roh. Karuan yakin yo ngaji karuan yakin. Karuan yakin hadisnya al alim wal muta'alim syarikani fil khairi wala khairu fi sa'irin nas. Wong alim mbek sing ngaji padha-padha apik. Wala khairu fi sa'irin nas. Liyane ora ono apik blas. Ono blase wae. Ya maksudnya biasa wae rasa. Soale ngaji paling enak iku ngaji. Ngelem pangeran, ngelem hukume pangeran. Senajan to ora iso nglakon. Makanya tadi saya tuh gak pati cocok dengan Imam Suyuti dalam hal ngendikan harus diamalkan. Tapi hanya pas konteks ini saja. Dalam beberapa ayat Imam Suyuti belok gak diamalkan. Karena ilmu itu berdiri sendiri. Makanya kan Nabi ngendikan muru bil ma'ruf wa illam taf'aluhu wanhau 'anil munkari wa in fa'altumuhu. Larang perintahlah kebaikan meskipun kamu tidak bisa melakukan. Karena ini konstitusi. Kebaikan selalu kebaikan meskipun kita tidak bisa melakukan. Laranglah keburukan meskipun kamu masih melakukan. Karena ini konstitusi. Nah, kalau ada larangan orang tidak boleh menyuruh tanpa bisa melakukan itu larangan berat etis, apa? Etis. Orang pantas kejek medit kok ngomong wong lomo. Mau sifatnya etis, tapi tetap wajib merintah kebaikan. Lah nak kaya aturannya kudu sempurna rasake maling. Maling kepengen tobat tapi bakate ora iso tobat. Biasanya ngomong ini Mas ngene. Jong bapak tok sing maling ya kowe aja maling. Banyak enggak sekarang orang Indonesia sing bodoh, sing jahat akhirnya anak mondok. Bapak tok sing nakal kowe aja nakal. Lah nek kowe nyarat kok kudu iso nglakoni wong iki ra gak oleh ngandani anake. Ya ta ora? Iya. Terus nek anak ora ono bocah ngapal Al-Qur'an. Karena syaratnya yang ngongkon anake hafal Qur'an kudu hafal sik. Ya ta ora? Cung hafal Quran, bapak hafal sih.
Kacau gak? Ono. Jadi ono konteks. Jadi makanya tadi saya tafsirkan ketika Imam Suyuti bilang kudu diamalo dalam konteks etika, no? Etika. Tapi secara konstitusi ilmu kebaikan tetap kebaikan meskipun yang ngomong tidak bisa melakukan kebaikan itu. Jadi wong kudu ngaji, mulane ngaji be wong alim. Ben urutan ilmu itu jelas. Ngaji ra jelas asal usule fatwa ngomong. Cok ora karu-karuan. Jadi ilmu itu punya konstitusinya makanya Nabi kadang ngendikan mangqala wa dakhalal jannah, kadang Nabi ngendikan sampai wa in zana wa in saraka, karena konstitusi kebenaran tidak bisa rubah meskipun pelakunya tidak ideal. Orang melakukan zina dan maling kan tidak ideal, tapi tetap saja sah menjadi ahli tauhid. Jelas ya? Karena konstitusi ilmu itu tidak harus ideal. Lah nek kabeh kudu iso nglakoni sik ya ora ono mondok tuh. Kono mondok ni sarang ben iso maca Wahab Bapak riyen sing saged. Kacau. Ya setuju ya, paham ya? Alhamdulillah. Itu pinter, Mas. Enggak tahu paham. Semuanya nama guru ibu ibadah, bodon itu so ya sih kok enggak jadi enggak ya nanti malaikat sing ngitung dhewe gimana. Jadi nak kowe muni ra paham jujur itu untuk kan tapi nyisano guru iku tuh ya nak muni paham nyenengno guru tapi ana bodon ini ya semua dihitung malaikat dhewe lah sing ngitung. Enggak malaikat sing ngitung kira usah melok napa. Wa kadzabtum bi. Ya pokoke syarat iman bi ala bayyinatin. Jadi iman itu kudu sampai dengan argumentasi yang sangat jelas. Wa kadzabtum hale teman-teman gorono sira kabeh bi iklan barang hak. Gorono bi bi khaisu asratum bi iklan pangeran ingsun. Manane ya pokoke sing barang hak. Khaisu asratum sekalian nglakoni sirik sira kabeh. Ma inti ora ana iku tetep ana sanding ingsun mau apa wae tas tak jiluna kang ngesusoni sira kabeh bi ing mamnal adab sange siksa. Kamu ketika nuntut saya mendatangkan siksa ya ora iso iku wae pangeran, aku dhewe ora iso dari kanjeng Nabi. Inil hukmu illa ketentuan nyiksa ora karek pangeran, aja pepe aku nabi terus mbok tuntut. Nyatane mat sing musuhi kowe tambah sugih tambah makmur. Lah nak kowe bener sing musuhi kowe langsung melarat dari pangeran dari kanjeng Nabi iku ora urusanku. Inil hukmu illa. Mal hukmu ora ana keputusan dari wa khairin dalam kono-kono kabeh wa khairin dalik illa billah. Yaqusul haqq. Nggih nak sebagian Quran apa yaqdil haqq. Nah kira kita yaqusu. Yaqusu. Nyeritakno sapa wa taala al-qada al-haq ing keputusan sing bener. Bahwa ta'awul khairul fasilin api-api dat sing ngekeki keputusan ayul hakim wa fi qiraatin yaqdi ya mesti. Wis sampean apa ya qaf? Ya qaf sat. Ya keliru betul. Ya gunane apa ora padha. Mestine ngene Mas. Mestine ku nak wa fikiraten ya yakdi utawa lillah yakdi al haqqa terus wa fikiraten yakusu diwolak-walik. Ora tau ngaji sapa yo. Ya nak sing rada paham ya tak elingno utawa ibu-ibu paham ya pokoke nak sing yakusu wa fikiraten yakdi. Ya nak sing tulisane ning Quran yakdi wa fikiraten yakusu. Paham? Itu pinter Mas. Ya, paham ya? Ya, ngono dipikir-pikir dhewe bro-bro ngono. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring akeh la ana inti umpama sak temenan saningsun mau perkara tas tajiluna. Kang kesusu sira kabeh piklan malaku diyakine den putus sapa amur urusan be ini antarané ingsun ben aku antarané sira kabeh. Di an uajilahu gambare araf yen to ngesone ingsun adab laku mare sira kabeh. Wa astarikalan istirahat sapa ingsun. Dewe Kanjeng Nabi, umpama aku dhek adab hak ngelola bledek ae tak sambar bledek kabeh. Ben aku iso istirahat sangka kowe. Maksudnya sangka Abu Jahal CS. Jadi Kanjeng Nabi senajan to kekasih pangeran yo ora terus dikei otoritas ngelola bledek, ngelola gempa, ngelola likuifaksi. Umpama tenan jare Nabi aku dikei wilayah iku. Oh tak kremes kabeh. Benang bar apa? Ben kullu ana inti matas tajilu nabi laku dial amru baini wa bainakum tak segerakan ono adab terus wa astari aku iso san ya tapi nabi kok kepengin santai iku terus nabi opo kan ngene diuji di umat yang bulet napa lha iku tantangan lha saiki gak rahmat bulet sithik durasi ya kudune biasa wae napa biasa wae komunikasi kirim ora sunah rasul biasa wae nabi ngadepi wong kafir wae biasa santai ora apa-apa santai wae.
Dan Nabi tetap radiki otoritas ngelola bledek, gempa. Mau tenan dari Nabi, tak segera no penang tuntas. Jadi apa? Lawa anna inti ma tastajiluna bi laqudil amru baini wa bainakum. Bi an uajjilahu lakum wa astari ha. Tapi walakinahu indallah. Tapi iku kabeh kersane Allah. Tetap iku wilayah Allah. Jadi Nabi ra perlu njaluk proposal. Gusti sing gedhe kula siksa, sing seneng kula paringi sugih. Ya ora ono niku Nabi kok mak enak tok. Musim gedeng mengaji Nabi ya umatnya pangeran, atine ya terserah pangeran ya mukol libal kulo. Akhirnya sing diparingi tobat ya pirang, kayak Khalid bin Walid Wahsy. Sing asline seneng Nabi akhirnya elek ya kata kados salah bah. Mengenai Nabi rasa gawe keputusan karena semuanya belum final. Yes biasa wae.